Mbak De. Aku nyuwun lompongnya ya, De. Nek dhewe. Iki lompongnya kena gojangan. Wis tak benen. Kok garek nembaske keong. Nanti nek kuyang kerep. Nang sawah to, Mbak De. Ngono kok. Oh, ngono carane. Ngono lho, guys, carane. Tekan, ayo teh. Samane kan apa-apa, apa-apa. Engko dijangan keong, guys. Urip nang desa kene iki janganan pokok dhewe. Serba ada, ki njaluk tanggane. Dipekno sisan ra entuk apik dhewe, wedi nak tangane gupak. Pak, tangane. Ra entuk. Tangane ra entuk gupak, wis njaluk dipekno. Lompongnya cilik-cilik ya. Engko dijangan bobor ya, Dik. Jangan bobor. Nah iki ngalor. klopone kanggo santene, enak to, wis komplit ana klopone, ana janganane. Kari njukuk ki lho, guys. Halo, guys. Pawe. Itu ndak ketapa sih. Oh, godhong singkel, godhong